Artinya gubuk asmoro nyong wanit cerita sebelum cerita nambok ngerti iku mengkon dan tiron iku iya orang mali ditidok kena bebis ngerti mengkon ngerti tidok kena tambah ngerti kayak gue mengkon dan tiron kayak gue Pak Galang kan orang ngerti ya kayak orang ngerti iya tadi takon mengerika sing tau mau kayak gue mah urung tahu kayak si tabon dah wong tabon keuco takon cuma baik lah lah iya jelas komedi
Apa Riven? Dene efeknya kayak kembar karo sing nyaron kayak apa ya? Apa iya? Oh iya. Sing gede ya. Ora bae pokoknya kon nyong njaluk diceritakan nak. Iya, apa sih ceritanya iya. Nabi Adam. Ya. Dadi bocah siapa-apa ditakok-takok kena. Perlu ebek derebeke kaya sing nyaron iku wae. Sing ini temen ya Pak ya. Iya, modelku bocah kok titenan temen apa-apa dipahamna. Ya urung rampung. Barongane kayak sing ngendang. Barongane kaya sing ngendang. Lah, terus aku kayak Jomat gue sing mikro. Oh sing sebelah kene kayak Jomat niki to. Jangan Udin, aneh kanggo dulure jadi kapan? Tinggal nang omah. Ki diambung. Diambung. ya diambung ora diambung wong kok sing isin nom ngono diambung. Angger nyong sing wis peot. Oh, disambung jarku. Kamu kayak sing ngomong. Iya.